Tanjung Perak. Coba. Siapa suka boleh ikut. Terus ini rambut. Terus ini janggut. Terus ini perut. Ini sikut. Sungguh iki kene langsung medhul lah kok teko kene. Lah wong ipae kesusule arep teko kono ah. Ya ora ngono. Bocah kemrungsung ya. Kene sih matane. Selamat malam Mbak Ratu. Selamat malam Mbak Ratu. Selamat malam. Ana request Sri Huning. Ya. Barate wah biayok lah dawane ra usah. Mantenan lho iki. Mantenannya. Padha lan Jaipong ya? Iya. Tunggale mau mayang. Ya nggih. Tunggale. Alang-alang aja pola oka-oka ya, Bu. Lah apa? Dikebuk mandarane ping 3. Lah kenapa? Kok ndak tuh? Ora mungkin. Lah apa? Ora mungkin turun aku. Kok iso? Aku ora melu urun nek turun. Kocok. Lagine Sri Huning langsung garap kendang miring. Seragenan. Sri Huning. Nah, garap kendang miring sing nyanyi nganten anyar, sing ngendhangi ya nganten anyar. Lah ngono do, hitungan dhewe ngono. Awake dhewe ngopo lek? Awake dhewe nonton. Yo, masuk.
Thank you.